Godhong-godhong garing. Tak rasakake bali nyambut gawe bengi iki awakku ora kepenak. Luwih-luwih bagian boyok. Rasane pegel. Ditambahi sikil sing rada kaku. Nek mergo kekeselen bali mlaku ketoke ya ora. Lah papan gaweanku ya ora adoh. 10 menit wae wis tekan. Lan aku ya wis kulino mlaku. Lagi saiki wae krasa lara kaya ngene. Wah, cah enom kok wis sambat lara boyok. Ngono omongane Mbak Yuku ngerti aku sambat lara boyok. Aja kesuwen lelungguh lan diakehi ngombe banyu putih. Ben pirang menit coba ngadeg. Sedhela karo ngeluk boyok. Luwih apik meneh nek karo mlaku-mlaku. Teruse karo mlebu ngomah. Omonge Mbak Yuku ana benere. Pancen aku kurang ngombe wedang putih lan kesuwen lelungguh. Nanging piye maneh? Gaweanku meksa aku kudu lungguh suwe karo nyatet sapa-sapa sing arep priksa ning dokter umum Irwanto. Mosok ana pasien teko arep ndaftar malah aku ngadeg terus ngeluk boyok. Iso-iso aku dikira nantang. Ngono lamunanku mbayangke sarane Mbak Yuku mau. Aku guyu dhewe. Ono-ono wae. Bu Darmi mau ribut maneh. Godhong pelem lan jambu ngarep omahe dhewe kabur tekan plataran gawe reget. Dheweke njaluk godhonge dhewe aja nganti ngambah platarane. Terus Mbak mangsuli apa? Pisanane Mbak ya mung meneng. Nggih. Mbasan dirasakake gedawa-dawa, Mbak terus mangsuli. Nggih, mengke godhonge kula weling ampun mabur ngantos platarane Bu Darmi. Terus Bu Darmi manggut-manggut setuju karo jawabane Mbak. Aku guyu krungu jawabane Mbak Yuku. Mosok godhong kok dikon aja mabur-mabur kaya wong wae. Bu Darmi kuwi kok ya ngeyoi. Pancen Bu Darmi iku klebu wong angel. Mesti ana wae masalah sing digawe. Nganti jeleh lan lali wis ana pira nek ditotal. Biyen nalika tanduranku diadol-adol pitike tanggaku. Kejaba aku ya ora njaluk ijol, ya mung tak gusah wae pitike. Ora nganti nglabrak sing duwe. Nek kedadian iki tiba marang Bu Darmi, iso kelakon nek pitike dibalang watu lan sing duwe diunek-unekke. Tak eling-eling pirang dina kepungkur Bu Darmi nesu marang Mbak Yuku. Dheweke njaluk plataranku sing jembar lan ana wit sing gedhe-gedhe kerep disiram banyu. Men bleduke ora mubal nek ana wong liwat. Apa Bu Darmi iki ya ora mikir, hawa seger lan kepenak sing dheweke rasakake ya saka oksigene witku. Coba nek witku sing gedhe-gedhe tak tegor kabeh. Mesti hawane dadi sumuk. Penake melu, pahite dienggati. Bu Darmi wis duwe bibit galak, nanging ora sejudes saiki. Sailinganku, dheweke saya ndadi saploke pensiun dadi kepala sekolah. Bu Darmi mundak sensitif lan gampang muntap. Iso uga amarga dheweke wis ora ana gawean maneh lan dadi stres. Aku wis tau takon marang dokter Irwanto bab Bu Darmi iki.
dheweke wangsulan mbok menawa Budarmi kena post power syndrome. Aneh-aneh tenan jawabane juraganku kuwi. Wangsulane nganggo basa Inggris barang. Kandhane kuwi wis biasa, apa maneh sadurunge wong kuwi duwe kalenggahan minimal duwe anak buah sing biasa diperintah. Omongane Dokter Irwanto tak ringkes. Budarmi stres, lambene gatel ora akon-akon wong liya. Mbayuku nalika tak critani mangkono malah guyu ngakak. Atiku digawe kaget nemoni Budarmi tekan papan prakteke Dokter Irwanto. Waduh, apa aku arep dilabrak lan digawe wirang ning ngarepe wong akeh. Nek ngarepe para pasien, ya ning ngarepe juraganku barang. Atiku mundak deg-degan nalika matane Budarmi mandeng aku karo ora kedep-kedep. Dheweke banjur golek lungguhan sing kosong. Sawetara wektu aku wiwit ayem. Dheweke mung meneng wae karo namatake tata cara daftaran. Mas Wit, daftar priksa leres wonten mriki. Nenggo pinten? Nggih, leres. Balesku karo gragapan. Nenggo gangsal malih. Gerah menapa, Bu? Badhe konsultasi. Jawabe ringkes. Dheweke banjur daftar antri lan lungguh maneh. Terus terang, aku dadi bingung. Tumben Budarmi kok apik banget. Alus tuture, semanak sikape. Aneh. Iki mau malah gawe aku cubriya. Apa dheweke ning jero arep omong sing werna-werna marang juraganku ben aku dipecat lan sikape sing apik iki ben dheweke oleh daftar banjur metu. Yen ndelok rupane Budarmi sing ayem tentrem, ketoke ora ana sing perlu dikuwatirake. Nggih, monggo Bu, nderekaken ngatos-atos. Wangsulanku karo Budarmi sing pamit bali. Godhong-godhong garing pasrah digawa angin. Manut arep ditibakake ngendi wae. 1, 2, 3 ning pelatarane Budarmi. Budarmi ora nesu. Sajake Dokter Irwanto wis kasil paring pangerten marang Budarmi. Dheweke kudu golek kesibukan, aja meneng terus ben ora stres. Sakploke priksa saiki ben sore Budarmi sregep nyaponi pelatarane. Sampahe dilebokake ning bak sampah saka kulit pring sing isih ketok anyar. Dibedakake sing regetan godhong karo sing dudu. Pikirku Budarmi arep gawe pupuk kompos. Nanging pikiranku kleru. Sakwise bak sampah sing isine godhong garing kebak, dheweke terus teka ning pelataran omahku. Tak konangi saka njeron omah, dheweke banjur ngabur-ngaburake godhong mau karo ngresula. Dudu godhong saka witku, kok ngregeti pelataranku. Wah, wong tuwa bali bocah maneh. Budarmi, angel dibedhek batinku karo gedhek-gedhek.